Pak lo. Duh, tayang neng kene. Lha emang sapa neng mae tayang? Kok ngendi lo, Pak lo? Loh, aku mung komahmu lho. Eh? Songko mahmu. Mau sapa? Songko mahmu. Komahmu. Beh, beh. Songko mahmu lho aku. Ora komahku lho. Lah iya. Lah emang nang omahmu kok tak kira awakmu lho, kudungan sarung kae emang. Apa lho, Pak lo? Beh, beh. Nang mahmu mung lho enek wong kudungan sarung tak kira awakmu. Masa awakmu iso mancala putra, mancala putri, mancala raimu. Hah? Kamu sembarang iso lho, Pak lo. Iya. Tidak iso apa ae kuwi? Ini jujur yang tidak iso. Wah, lah berarti tukang ngleceti kuwi. Lah lah kepepet. Cek to, nang mahmu kamu sapa lho? Nek omahku to? Iya. Eh, nek omahku lek konangan garangan cita iki yo entek kem ga. Eh, kok apa? Kok kamare, Pak lo? Wah, lah. Ora lho, ngene tak kira awakmu mek tak cablek tok no wong tak tekoni meneng ae. Eh, remet, remet. Tenan to, Pak lo? Iya. Aku ngapa ngapa ini lho emang lho cek toh, lho gue nyapur ini ya lu sego pak lho aku kayak gini lho apa orang masak nih ngoma eh? Apa orang masak? Jadi cemburu ya lho cemburu eh, gak nyambung nah aku ngomong karo kuih kok suwi-suwi darahku kok muncul apa lho ya lho kayak ini lho aku jeruk neng kini lho genan pak lho walah kuih masak kita masak orangnya ya apa lho ini yang? Sini ya yu saya mau semuanya pak lho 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 eh, arep nanti kuih saya tak butuhnya sego ini lho walah suan lah yoyeng pada-pada yuk eh, lah kamu jaluk sih kok nggak boleh jere jere dulure rene kayak keluhan mana lo walah, aku mau komen tayang lo dan apa rano? Yo mampir rung tas dulu no. Lah kok neng kono kita akhirnya tayang lo neng emper lo kerubutan sarung tapi lo tayang gereng gereng apa lo? Wangi lo rene melayu jaluk sego alah ya wes lah no, sementing jaluk sego kok wai bah kuih wangi dadi loro dadi papat terus beli. Ono malah rebutan dhewe. Ya, Mbak. Iyo, Mbak, Mame. Oh, iya, Mas. Suwun ya. Ya. Lah, wis mangan apa, Rong? Wis, Mbak, aku nyawang sampean suara kok. Lha, gayamu. Iki mau nek garangan teko rene. Garangan opo ya? Ya, Mbak, tak rungokne teko suarane iki mau kaya leyak ngono, mau wedeni wong. Wei. Lelek ngono golek kayu copot tulon, Mbak. Sampai nanya jenis apa, aku kenalan agak mang. Mangan dhisik. Oh iya, Mbak. Tapi piye buka e? Ngene lho, Mbak. Eh, piye mau buka ya? Nah. Sampai enak nih, Mbak. Enak ya semono kuwi. Yo, maklum lah, Mbak, enak-enaknya. Sampai jadi rong dino ndak, Mam? Iya, ya, Mas. Oh iya, jeneng kuwi Indri. Asli kuwi Banyuwangi kono. Jenenge Mbak Indri, oh Banyuwangi. Lah kok tekan kene mlaku kumpul kuwi sampean iki ceritane. Lah aku yo ora ngerti kok iso tekan kene bareng iki lho. Lah iya lho, Mbah. Eh, Mas. Iki kaken omong ae kapan aku mangan iki? Oh iya. Tak buadok sisan iki. Lah iya mapan Mbah aku. Tak mangan dhisik aku. Ki ndak oleh momongan berarti. Ya mangan dhisik wae iki. Oleh mangan apa ora tangi? Oleh, Mbah. Tapi aku kurang marem momongan tempat medilu iki. Enak pol. Ngomong ya, masa aku yang ngono belum, Mbak? Aku dewe-dewe masak pinter. Masak aku tapi kan. Heh? Wis parek. Parek tenan. Heeh. Wis bareng tren kono. Udah luwih neh. Kok? Gaya. Eh? Iki aku apa ora toko Banyuwangi? Beh, lek Banyuwangi yo adoh lho, Mbak. Piye lho kengko? Lah aku lek ngamule yo sing ngene bojoku ah. Beh,
gak enak naik ki. Lah kok di bojo tok sampean ki? Lah piye maksudmu? Lah kok nyetrene aku balik gelem ora? Gak mbak neng kene tak pek sir Bu. Kok iso mbok pek ndasmu iki? Yo ora sak ndas sir mbak kabeh nang pek ki. Ndas aku balik nek no. Saiki. Lah apa li saiki? Tahun-tahun ngarepmu geni ya lho. Kok iso tahun ngarep balik-balik gerek separo awakmu. Tok kroaki. Gelem-gelem ora ngeterne aku mulai? Ya gelem lho Mbak, nek lagi ngeterne iki nek mlaku ya ado. Lah terus numpak apa? Ya cangklek piye? Cangklek iki apa, Mas? Gendong wuri kene lho. Alah, ya beda kok bahasane. Lah terus piye nasibku iki? Domongi nang kene tak openi aku yo nganggur lho Mbak iki dhewe kok. Omah aku ben sing rumah iki. Bukan muhrim, wong akeh bojone wong kok iso ate mbok openi lho. Bae. Lah terus piye to Mbak njaluk sampean iki? Ya ternyata mulai lah Mas, kue ternyata mulai ragodak belas lho. Beh beh, iki hati lho Mbak Dudalan. Aku pikir senangnya jebol ini hampiran. Lele, omongan apa ini? Belum ternyata aku apa orang? Ini lho Mbak ceritanya. Lek masalah ngeternyata sampean terus terang aku gak bisa. Pekarannya aku nanti apa-apa nyangklek gelem. Tak gendong kemana-mana gak bisa. Bosku ya, tak ternyata bosku ya sendiri kendaraan. Iya, gelem apa orang? Bosmu lanang apa wedok? Ya bosku loro Mbak lanang karo wedok. Wong dibojo bosku iki. Ya ora apa-apa ne. Gelem ya? Ya yo nek no. Saiki. Heeh. Ndak tak ngarep ae. Piye? Ndak tak ngarep pisane. Apa wi? Tahun ngarep, Mbak. Tahun ngarep. Heeh. Kok iso tahun ngarep kowe iki kenter opo piye? Ben ora suwi nang kene jawabku. Lah yo. Njaluk Mbak. Kelakuan iki. Brangkang nek no. Yo. Dipek ya ora gelem. Aku Mas. Teko apa lho Mas? Kowe gak ngerti wong wedok selir-selir ning kene ya Mas. Aku ndak ngerti Mas, enek wong tuwek kene ngomong. Wong wedok selir-selir gak ngerti. Ndak enek. Sisian ngono gak ngerti. Kok kopleh to Mas? Ora kopleh mlakune jinjit-jinjit ngono Mas, jinjit sisih Mas. Wo dhuwur sih. Iya Mas. Oh, gak ngerti. Ndak enek enake wong tuwek ning kono mau. Bojoku kuwi Mas, wis rong dino iki ki metu omah ora pamitan aku. Apa ndak openi to Mas ning omah? Ya tak openi, ning koyone barangku ora patek penak Mas. Wah, barange sampean lemes paling. Yo rajane wis tak fitnessne, jane yo keker lho Mas. Ndak enak blunge paling. Lah sing dimaksud to apa lho? Terong maksudku Mas. Kuwi maksudku. Ndak ngerti. Ndak ngerti Mas aku. Canom ngono gak ngerti yo ne. Ndak enak iki. Rambute dawa, sampe klengser lemah. Sosok lemah barang dicangking. Lha kuwi rambut apa-apa to Mas? Yo rambut mah ning dawa ora tau diketok ngono Mas. Gondrong Mas, rimbun. Ribuk-ribuk lho. Kok lek rimbun iki ya kaya apa Mas? Kaya kelingan aku kuwi. Iya. Lho Mas, kek iki desa endi lho Mas? Wah, iki Tulungagung bagian pelosok lho Mas. Ini lek sampean wong endi iki mengke kok teko kene iki? Aku iki wong Banyuwangi Mas, golek bojoku iki rong dina ora mulih wingkek. Wah, so wong Banyuwangi teko kene iki lho. Wah, kene kene iki sering wong kesasar Mas. Beh, anu kancan ono ae aku nak nunggu goleki bojoku ya. Lha aku mlaku ki, Mas. Ya tak gonceng no. Wah, lek ngono yo ino. Ayo.
Mbak, cedek kok ae. Sampai sebelah sini loh. Apa jenenge kok? Lah nek motor liwat engko kesrempet kaya aku tanggung jawab kaya bingung. Oh. Numpak bis kel sisan. Lah dicakne ndak gelem. Iki lho Mbak, wis teko iki lho mae. Walah iki to mae. Heeh. Dicem. Yo. Dicem pluk. Yo. Suwi men to yo dadak nyapa lho. Kok culak cerek. Wah. Gawarmu kok wayu meniman to, Yang? Aku kok yo. Ya kenal apa orang karo Mbak iki? Iki ya? Heeh. Ya orang lho. Sopo meneh sampean lho, Mbak? Ora kenal ya, Mbak? Lho iya to, ora kenal to. Gawarmu yang ini kok meniman kok ndek lah ngene. Ngene lho yo tak critani aja nyocor sae sing ngrungokno. Yo, tak ngrungokne. Mbak iki kan kesasar to. Lah arep tak open iki ora gelem. Wis wong iki kok ngedrene mulih. Kok coba aku kan tak kendaraan kan ada duit aku ki. Tak kok ngeterne Pak, lo tak kene rene iki mang ngono lho. Walah rene mungkin sampe aman njaluk tulung eta. Lah sapa neh to yu? Njaluk tulungnya sapa kok sing tak duweni lho sapa kok. Lah ngono kok gua ya men to yang kowe iki. Ya sak ora arane ben cek ta itu to ya. Sama sing mbak ditulung mang kaya ngene iki. Lah piye apes yo nang Mbak? Lah yang, lah kowe emang njaluk panganan akeh mung kok nggih apa? Iki bae lho yu. Walah, kok nggih mbak iki meng to? Coba terbanter to yu dibisiki kok. Nyapa Mas, mau ngomongnya kowe masak dhewe, bae njaluk kok. Lho yu malah kenangan to. Lah iya mangkane wong iki mbok sing jujur dadi wong. Aku jujur lho yu, tapi ndelok-ndelok. Ya wis ya yu lah tak tinggal kene kowe urusane ya. Lah berarti tanggung jawabmu kok wah nek kene. Lah tanggung jawab sing lebih gede kan dipasani bose to yu lah aku gak mampu. Ya wis sak ngono, sak karepmu, padimu nyati ora mampu to. Lah genah ngono. Wis Mbak, ati mikirnya ya. Lah gak repotne to, Mbak. Ndak, Mbak, sampean kan cantik sekali to. Ayo kene masuk. Tak gawani. Ora usah. Aku tak terni. Hah? Ayo Mbak kene mlebu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah kok sepi men, Mbak? Iya, rumah nang loro lho, Mbak. Sik to. Aku tak takok, lah sampe nang ngene kaya ngono. Sampe jenenge sapa? Jenengku Indri, Mbak. Indri. Oh. Lah sampean omahe ngendi? Omahku ning Banyuwangi. Lah iki mau ki nyasar to. Terus aku njaluk tolongi Mas Mal kuwi. Aku iki dikei panganan bisa tibake njaluk ning sampean panganan. Oh, alah dadane mungkin imahku njaluk pangananku diweni sampean to. Oh. Ya wis anu Mbak, sampean ning kene ae. Engko sanu lek ning dindi sampean ku ilang neh. Engko ben diterne bojoku. Lah sampean mandi apa piye ning kene ndak apa-apa lho. Enggak wis Mbak, aku tak ngene wis ae, gak mandi wis kok ae. Eh, iso bali iki lho. Sapa lho iki mening men? Iki to. Mbak iki cah kesasat lho. Omahe Banyuwangi kono mesakne to. Beh, yo adoh men. Kok iso tekan kene piye lho Mbak ceritane? Gak ngerti Mas, iso tutuk kene iki aku yo ndak paham kok. Laruh barang mendingan ini kok ternyata apa piye? Ya wes abis nomor neng. Kok nuna kok gampang nyomotan? Nah aku kan apa sifatnya piye-piye ngerti toh garangan ki biasa. Bojone di garang-garang ini ngene iki lho Mbak. Kuwi masane ku lho apa? Male padu oh Mbak. Mas. Ndak Mbak iki kemesraan kita ya seperti ini. Mesra digelek locot ngene kok mesra lho. Ketan, kamu ndak izin toh. Ora lho Mbak, kok iso tepo kene sapa sing ngenteni sampean, Mam? Aku ki mau anu Mas, kan nyasar to. Lah terus ngono aku enek wong macul mau ki terus aku mandek to. Aku terus teko-teko ngono lho, aku terus di kamar bening omahe, aku dikei panganan tibake anak buahe bojone sampean iki. Tanyeng. Wah, berarti kamu sing tak gablok ini ngemper sampean iki to, Mbak. Kerudungan sarung. Oh, lah tak pikir sampe garangan lho Mas. Bayuk. Lah iki mau cedukan tapi tak kira lek tanya iki lho blo. Lah berarti sampe wis bati kok nyableki. Nyableki mek apa iki bundake ya, Mbak? Teko nono iki lho. Oh, Mbak. Lah bicara nek tanya Mas sapa iki Mas Tay? Heeh. Iki mau iki jenenge anu Mbak iki tak kei saro. Kok apa kerungu tono sak iki nek garangan lho. Mas teko tak kira garangan to. Garangan lho Mbak iki. Cek toh, iki yang ngulok nih bujumu so gulak garangan jadi piye lu iki? Ora, iki bujumu ini mek gaya lu mbak, iki aslinya setia banget. Nah, aku lo benak iki lo. Ya wes, lek aku tak ninjau bayi mbak, tak ngulik isi-isi san.
Soalnya mulai padu lho. Orang lho mbak, ini kaya ini orang lho apa, masa tak akan ini njoba ya kan mbak isi-isi seru lho. Mainak hawa ini kan pegunungan tau ini. Oh iya wes anu. Tapi aja ini dindi lho mbak, sana aku hilang nih. Kok bintu ternyata apa-apa, ini mbak gaya mbak. Lah, ya mbak guyon mbak, sama tak terne. Yowes mbak, sama ini njoba, tak kaya minuman sih ya, salah. Iya mbak. Ya aku ditinggal, kancane jadi pikir no. Jadi ya sobat cuk pemandangan ini gini. Lah kok malah ninggal oleh perang Baratayuda. Sobat cuk tempat itu. Tak lembok ini lah. Mas, anak abrakan meninggi. Kuwi nunukku. Eh? Lah kuwi nunukku. Gusti ana montere. Lho, gusti ana montere. Lho, iki nunukku. Nunuk apa to, Mas? Nunuk kuwi bojoku. Wah, alah tumpakane sampean to. Montor piye? Eh, kudu tumpakan tak kira apa? Adakne apa ae, mantek. Eh, tak kira lek iki lek iki lho bojoku tenah noke, blongor-blongor kok ngene noke. Iya bojone sampean ritekno ki lagi yo ki lho, Mas. Nggih no sik tulung, nggih no sik. Sik go calono no. Ya. Lagi ya bojoku noe. Sapa rasamu? Lah mangkat dasaran noe. Roro ketemu koyo ngene iki piye to dek iki dek? Ya. Antake boleh kabeh nek delok delok sik kerowak anggo atake. Ning omah. Ora ketemu rong dino pakaianmu nggur koyo ngene iki tok to. Lah iki gau lho, Mas. Astagfirullah, gak senonoh. Wis gak senonoh iki lho, wong iki katokan. Wis kelingan aku pura. Kelingan lho. Bruno mijik marah. Ya ijil lah yang jelap iya. Sehat. Utuh. Utuh. Utuh kerowak. Sekerowaknya pancodot pak iya. Ya wes, lah nunuknya iya. Kok nunuk? Angela. Ayo. Nunuk. Banyak. Ya wes, ayo prakangen ya rong di norak. Gila sih kayak aku. Metu perasaan pura kayak watu kok. Ini mbak iya romantis. Tapi ini nyapa, dadak minggat komah barang ini. Ya, aku kesel urep karo kowe kok. Jane ndek iki wis sak pitisne lho, keker saiki wis enek metu otote ketok loro ngono. Sok mendino ci, saya ora tau mbok pakani. Gus. Lha iki terus sing kene ngene sapa? Lah aku mau njuruk tolong wong iki. Mbok main mbok sapa kok. Ya dia pamitan sik nek arep mulih sing ati lah kancaku lu mau tak tinggal dulu, tak kau nyendek nih kalau nemuin gedang kalau dulu an pecah-pecah si kilo rapat tak giu sama meter kotor kalau dulu an. Ijo kengke aku ki jaluk tulung kengke lo, ora kenal neng kini kilo desa jari ki pelosok akeh sing kesasar neng kini ki. Ya aku kurang ngerti sampai kene kok, jujur saya nek. Nyelang dulu tanya apa neng kini aku tidak buta lagi. Saya aku tidak kau ibu dua repai. Nunuk ya nunuk no, nak no, singetnya jauh dilalek nih kok gelak nih. Oh alah, yo Mas, mantur suwun. Dang mulai yo, hati-hati. Yo, penae. Tulung Agung Banyuwangi kadung ditulung malah nglali. Yo ngalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak. Nggih, monggo Mas. Nggih. Monggo pinara. Nggih. Sampan kayak pundi? Kulo niki madosi istri kulo niki lho, Pak. Mumpung kalih dinten mboten wangsul. Wah, lagi mung ditemu bocah-bocah iki mang to. Lah nggih. Tibake bojomu to, Mbak iki? Nggih. Walah, untung ora ngebrodan bocah-bocah mang. Nah, nggih to Pak, lah niki kenteng griya mang mboten purun kalih dinten lho kulo madosi. Be, yo gek grane pundi lho, Mas? Kulo Banyuwangi lho, Pak. Walah, oh iya lari kenal lah. Oke. Sama siapa tuh? Febri, Pak. Wah, oh, kulo Bardolo. Oh, Bardolo, oke, nah. Pak Bardolo. Mbak Indri. Siapa? Mbak Indri. Walah. Oh iya, raja suwe-suwe lho, Pak. Oh iya, bojoku. Lah lek jenenge wong tuwa iki ngono ki ora piye-piye, mek guyon. Aku Bardolo, Mbak. Nggih. Lah iya. Lah. Kayane tak bojoku, Mbak. Lah iki mang lho tibake. Bojone sampean nggih. Oh ya beneran ora usah tegak diterni. Lah iya. Ya nek ngono kopine ndok Cahayu.
Sini gak usah. Aku nak kok gak nih? Sangkuan. Iya, mentalane. Iki bojoku. Oh, nggih Pak Bartolo. Lah kok iso Parto? Lah sinten to? Bartolo. Oh, Bardula. Lho, kok iso? Sinten to Pak? Kulo mboten mireng e. Bartolo. Bartolo. Wah. Lah jenenge lho wangel kok iki. Iso wangel yo. Mudine semrawut ngono lho. Jurasan-jurasan nek dene ngomahe wong. Dan yang rupane mosok nglumpuk ning tengah to. Pak, iki kula matur suwun. Kula atur nurupi istri kula niki alhamdulillah ketepang teng griyane sampeyan. Matur suwun. Lajeng lanjut langsung mawon. Jenenge pamit. Matur nuwun kula kula dikeki makam. Oh, Mak. Niki mboten purun nasi kok pinten-pinten iki, pinten-pinten dina mboten makan nasi niki. Walah, rasaku sih tak mau belah. Genah katul kok winane. Lho, sapi apa piye kok katul? Lho, ten iku lho Pak, sakniki kan ning Banyuwangi enten to crispy katul niku lho. Tapi iki bojone sampean tenan to? Nggih, sampe aku ngarep. Soale usume saiki iki ngaku-ngaku bojone lho. Mboten iki istri kula. Sik, mungkin kata-kata opone sing pas karo bojone sing biasane sampean winane apa jan? Enten kode etike sendiri, Pak. Lah iya kodene iki piye jane? Niku lho. Dek, nunu banyak. Lo gila leres tak? Lo nak kita kembali lagi lo mau tipu pak? Pak mesra mentah, aku gaya merah ya. Eh, lama aja gaya dewe. Iya gaya nih. Lah apa nak kurang duwe. Beh, si kapan-kapan aku tak gaya kau nak ya? Iya, pak buat nopo-nopo. Ya iya. Lah ya dadang pamit to piye mau jalan dadang pamit piye kok usil to Pak. Yo memang wis pamit lho. Oke. Nih ya, iso ngene. Iki udu nek lho. Mboten, mboten iki. Mboten, maksud e ayo ndang mule ngoten bola. Aku jenenge Lea to, Bro. Mboten, Pak, mboten. Mboten. Salah kuwon. Salah kuwon, Pak. Udah ya, udah ngene. Oke, Pak, masuk. Mboten iku lho kula pun masakne gudeg, teh gudeg lho Pak gudeg. Mboten kok sembarang kok. Mboten kok pek dirasani ae mae cewek iki ya. Nggih pun Pak ajeng langsung. Oh iya. Makasih lho. Nggih. Hati-hati ya. Nggih. Wes wes. Kok yo beneran kok lanangane. Lho, ayo wes kayak ngene. Lu matur suwun nggih. Iya, sama-sama. Nggih. Hati-hati ya. Wong mesti ditulung kok malah kancane dilalek nih. Ngono malah mlebu Pak lo bodo ora dijak. Dilalek nih. Kayaknya apa kayak bapak kasih ku sayangku idolaku kayak. Tak paranane. Mbok ngono aku ngewangi terus dimek mantu. Huh? Wah, demen lek mbae kaget sangka tendang mati. Ya ora, Mbang, calon loro tuwa. Sampeyan nyapa lho? Bal-balan le, sepak bola. Bal-balan yo koyo ning kene koyo ning lapangan e. Yo genang arep kok dadak tekok to. Iya, kok pakane opo lho arepe? Mentok. Kok iso suket pakane mentok iki piye to, Mbah, maksudmu iki? Genang tanah kok goblok yo jenenge suket pakane sapi. Heeh. Ndak enak tenan to urepku. Narik nari nih mbak tak omongi, mbak. Sing nom gue moro no. Mbak, enak barang morning mbak. Apa? Enak barang baru mbak. Jan. Hah? Sampai menunggu lo. Apa? Enak om wedok cantik ya mbak. Aku ki wis tuwek lho Lele. Lah doyan apa ora? Arep. Arep. Sampeyan ndang nopo piye? Sing nang kono ya. Isik no. Oh iya sik tak ngarep iki. Wong wis lak mule lho Mbah, omahe adoh. Hah? Omahe adoh. Oh iya lak no. Wong kae wong kesasar kok. Walah. Yo. Diwangi apa ora ki? Ora usah ngisi ya. Mbok tak ewangi to Mbah. Mbah teke to.
lo tak saplak kok piye? Oh iya aja to mbah. Wong calon marotua kok. Marotua apa aku blas orang restui kok marotua. Tapi aku demen ambe anak sampean. Demen kabeh yo wong akeh demen. Iya nek tak ewangi. Ora usah nyek ora. Wis tak ewangi ndek aku gelem lho. Oh Allah. Napa bol? Rada ndak penak apa, Mbah? Ora penak apa kok ngetaki wong tuwa. Iki jolok. Lah dalah. Oh iya. Jare nek wong ngene ngono. Tak mulih aku. Ndok. Jun, Ndok. Dalam. Rene atau tak omongi? Ya, Pak, saya nek no dilut. Cepat. Iya. Nyapo lo jane iki? Nyapo lo, Pak? Terno bapak mebar dolo. Nyapo nang mebar dolo? Wis ta nek petung titik lo. Walah, jolek no. Tapi nggih copel ngono kuwi. Ya ora lo, nyo. Karo jumono blangkonku ya biasane. Ya, ndak klamben. Oh iya. Yo karo klambine to. Heeh, ya wis ala no. Yo. Undang. Yo yo, sik tak nepe lawang ya. Alah, ora usah ora lah. Yo. Kok kok susu men iki jane nek apa lho? Eh. Hop, tekan kirinya. Mulih di sana. Lha ngapa kok kon mulai? Lah wong petungan wong tuwa kok. Dewe satu tak mulai ya? Yo. Dolan dhewe no. Dolan endi? Yo. Loh. Badolo. Wah, udah pisan loh. Badolo. Lah, Mbah sentot. Napa lho, Mbah? Tak teko. Jarene ning kene nek barang mending to. Wah, ae. Lah aku mau lho diomongi kabul. Jarene ning kene barang mau mending endi lho? Ya kasep, Mbah. Mbah, isih tas mulih kono mang lho. Oh. Walah, biyen bae kasep no. Tuwek ora nyebut. Nek barang apik ya sik melek. Lah ya ora ngono lho, Le. Mbah iki ya perlu gisi no gisi ya kaya balita ya wis mulih tenan lho wonge tenan ya le wong tuwek kok ora percaya karo cah enom to bar dolo ora tau ngapusi lho mbah wis kapan-kapan tak balik nah lek no ya mbah anggur mulia ae ya wong tuwek kok ora nyebut barang apik wong ya doyan kaya aku.